Bismillahirrahmanirrahim. Pambukan ing kondo. Rahayu, rahayu kinaryo pakyo mulyo tan samyo pinanggi. Kebareng kadang-kadang payu putra asung lo libur sanggian ing poro rawu. Indane
maning Gusti Yang Maha Agung. Inggih sawang hamba para sedaya pangapura. Inggih haujat kabagas parasa. Sehingga ing titik kalodhangan punika kula lan panjenengan sedaya tansah ginanjar ilujeng rahayu rahayu kalestri ing sabdikara. Boten hadirang yang hormat kaluhuran kawisawan koporan ibu panjenengan sedaya kawula sanggatan ngaturaken salam talim kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi berkah kehormatan sumedhak kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya lan kula murakati sabdo dumadi. Kaulah wakil negi saat datang para suat Nabi Antara katimbalan dengan Hopo Wahyu Gabriel Hasung lelipun lumantara seni kuda kita diwat ini bahwa Hopo Wahyu menikung ganda hajat haitanakan anaipun ingkang asmo Nizar Wahyu Adya Sama. Mugia ingkang putra diparingan soleh berkah dhateng agama nusa lan bangsa. Ewadene kawula sak kadang wonten mriki ing sak menika kata kekirangan trapsila Adi Suprana. Kawula sak kadang nyuwun pawatu-watu sing samudra kawula yang beri kisah kadang tasih wonten tataran ing pasinaon ngengeti wadhalipun sampun sawetawis dalu pramila monggo sugeng lenggah sugeng hampir sani ngantos paparing peksaning samangga kaluhur nuwun nuwun nuwun. So
namastu sekali dosa sirup Yo.
prajurit yuk. Soko aturin paparanan. Oh,
Dawuh Sang Rama Wijaya lurukan boyong Dewi Sinta saka Ngalga Tiraja. Thank you.
Thank you.